kemana? Mau nyontoh. Biasa nyontoh. Ternyata Sing wis monet ya digeber. Ya video. Kowe konten-kontene disi. Sing wis monet-monet kuwi. Sing urung monet sabar menanti. Pokoknya ditunggu wae undangane. Yo, pokoknya semangat konten. Semangat nek pas dolare nempel kae semangat. Ya kae semangat pokoknya. Pokoknya digeber konten-kontene. Aja konten foto. Nek perlu siaran langsung. Live